warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah artinya ketika seseorang itu bermubahalah kepada orang yang sebenarnya itu diridhoi Allah, kepada orang yang benar, dia memfitnah, bermubahalah, menyatakan bahwa yang benar itu salah, yang salah itu benar. Ketika itu dilakukan, seseorang itu misalnya meninggal dunia, apakah itu artinya? Ngoten, Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki basaipun basa tiyang ingkang nggih umum cacane, tapi kirang umum malih Mas Herman nggih. Mubahalah niku sumpah. Sumpah orang yang meyakini atau mengimani bahwa dirinya terfitnah. Ngoten Mas Herman nggih. Terfitnah. Lah napa bahasa fitnah niku? Bahasa fitnah niku tertuduh mboten nglakoni. Mokoh ayate ten syariat tarekat hakikat makrifat niku fitnah niku lebih kejam dari pembunuhan. Dadi tiyang mateni niku sik jahatan tukang fitnah. Krana sing difitnah mboten nglampahi. Difitnah namung tiyang niki wau krana pun rame, krana pun ngeten akhire tiyang ingkang mau fitnah niki dipertemukan dengan orang yang difitnah. Niki angel lek mboten enten buktine. Nggih Mas Herman. Napa malih tentang keimanan. Lah tiyang niki misale ahli ibadah dateng Allah, nggih otomatis lek tiyang ibadah dateng Allah sak benerane niku mboten saged nglampahi kados umum. Napa malih nyampe ten hakikat, napa malih nyampe makrifat. Biasae tiyang niku menjauh dari masyarakat karena sudah tidak bisa hidup di sekitare kados umume. Lah niku mongko lek sing enten ngoten niku nggih kathah sing ngarani gendeng. Mosok marung ngadep nang embong. Lah niku krana mboten umum lek jenenge marung nedha nginem niku ngadepe teng tiyang sing sadean apa malih lek anjene sing sadean nggih menika ngoten Mas nggih mboten nyingkur blas. Lah niku lek sing umum. Lah niki mboten umum ngadepe teng prapatan ndelok lampu merah ndelok lampu kuning mari ngoten enten. Aduh, enten tiyang lewat nggih seorang gadis. Seorang megol-megol ning ngarepe mboten semerap. Lah niku. Wah iku ngene paling duwe khodam. Lho, sing nggih sing sanjang ngoten nggih ngoten menika. Tapi mboten semerap sing sak benere. Karena niku tiyang sing kados ngoten niku ngilangaken sifat kemanungsaane, mergane ngadoi dugi tiyang-tiyang ingkang umum. Malah difitnah. Krana sampai urusan polisi, krana sampai urusan hukum negara, akhirnya RT RW ngelumpuk dadi siji, polisi dadi siji, ambil sumpah ambil sumpah mubahalah. Nggih. Ha niku wani krana dhek yakin mboten nglampahi apa maneh sampai didarani nyantet. Lah niku kan umum. Didarani niki difitnah, nggih ngoten Mas Herman. Akhire nggih niku wau disumpah metawa sumpah pocong, metawa sumpah ngangkat Al-Qur'an didekek sirahe. Lah niku lek tiyange sing memfitnah nggih wis kados ngoten pejah. Nggih walam. Beten pundi niku pun salah kok. Salah niku nggih termasuk enten kejadian nggih umum sakniki gak peduli kon anak wali, gak peduli kon Gus, gak peduli kon kiai, gak peduli kon sapa, tingkat keimanan dewe-dewe iri akhirnya sampai rame disumpah. Lah niku lek niku wau sing bener, sing salah nggih Mas Herman iki nggih sing salah disumpah belani wong sing salah, senajan sing dibelani niku ketoke bener. Surbanan, gamisan, gak ada pondok nopo, kenyataan di tengah jenenge Allah merubah sejarah bangsa Indonesia, merubah kehendak Allah. Gini ku wau akhirnya nggih pejah.
Lah niki sing salah ngian umum niki. Allah boten pandang bulu bakon sapa, bakon anake sapa. Oleh gak bener mubahalah sumpah dengan ucapanmu maka terjadilah kehendak Allah. Gini ku pecah dalam keadaan salah, ya otomatis mboten diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih belani tiyang ingkang salah ngerubah sejarah bangsa Indonesia. Mongko enten ayate di akhir zaman nanti pun kiamat ngadep ten Allah ditangekaken malih ten kuburan niku paling welek. Lek tiyang niku wau belani sekutu napa malih nggih sekutu Belanda. Zamane pun nggih Indonesia nggadahi sejarah menika 500 tahun kita dibohongi, kita diakali oleh orang-orang yang mengaku darahnya Rasulullah, nasab Rasulullah. Katanya kenyataannya di tes DNA mereka adalah berdarah Yahudi. Dengan pun jelas perilaku mereka merubah sejarah Indonesia. Nggih, sampai menciptakan sejarah Indonesia 212. Monas dikuasai kajeng dirubah. Untung presiden sakniki dari TNI Jenderal Pak Prabowo merebut kembali dengan kemerdekaan Indonesia dirayakan di Monas. Niku tak derenge dikuasai oleh orang-orang itu. Sholat Jumatane neng Monas, turune neng masjid. Niku ngerubah sejarah salah setunggale. Napa malih jamaah-jamaah DE di sini ada Allah. Nggih. Di sini ada Allah, Allah bertajali di diri, ayo sujud ning kakiku. Niku atus-atus panjenengan. Panjenengan lek krungu adzan gak usah salat. Cukup omong-omongan ambek aku lebih api. Niki gen jahiliyah Yahudi berkedok agama di Indonesia yang rubah sejarah termasuk kepala jahiliyah ada di Pasuruan. Niku atus-atus panjenengan. Kiai Bustomi penceramah kitab hikam di tahun berapa itu terkenal di Pasuruan. Hampir masyarakat Indonesia ini pun mencapai marifatullah. Lah niku luput krana kita niki enten sing goroi kejeron Kiai Bustomi iku ngajarno sesat. Akhirnya Kiai Bustomi jatuh, maksudnya jatuh, tidak berceramah lagi di radio waktu niku. Tapi sing sanjange tenapa akale? Nggih niku wau krana ngrubah sejarah. Omaku ana kota, aku tak gawe pondok nang kabupaten. 5 tahun kas aku oleh ono percalonan teko kabupaten, 5 tahun kas aku oleh duit teko wali kota. Niki akale. Lek yang keimanan hak temenane mboten doyan ngoten niku. Tapi alhamdulillah Allah pun bongkar sak benere mereka yang kita anggap sebagai orang Arab. Kenyataannya bahasa itu Arab itu orang Yahudi. Budak dari Yahudi lari ke negara, dibeli Belanda, dibawa ke Indonesia. Nang Indonesia bisnisnya pondok. Nggih, atas panjenengan sak beneripun panjenengan lek ngaos nggih tetep yang pribumi. Ora usah sing yok napa sampean pun semerap piyambak enten daerah masing-masing krana panjenengan semerap keturunane para ulama pribumi sendiri. Enggak usah sing teko kono teko kene. Tambah soro tambah nyorono sampean. Lah ngoten nggih. Niki enten sing belani. Akhirnya mubahalah mati langsung di tempat. Nah niku itu bukti atas panjenengan nggih. Dadosé panjenengan niki pun gampang-gampang lek ancene lara nggih sampean pados ten dokter ten medis. Kersane mangke niku urusanipun dokter kalian fisik niki lara napa ya napa nggih. Menawi panjenengan ikhtiar ten keimanan pun ten dukun. Dadi panjenengan niki nggih melalui nedhi doa-doae
doa-doae kiai pribumi, gus-gus pribumi sing sak temenane demi Allah, sanes demi napa nika napa niki. Nggih, pun jelas nggih. Dadose wali-wali Allah pribumi niki kathahipun gus-guse nggih mencapai ilmu ma'rifatullah. Dadose panjenengan lek ancene sakit, lek ancene perlu dokter nggih niku wau kula sanjangaken, lek ancene perlu doa dhateng para tiang-tiang ingkang dianggap pemimpin agama sing sak benere nggih sampean pados kiai sing sak benere. Pun sampe enten sing nggih nika-nika ten dukun napa nika mboten nggih. Dadose Mas Herman niki tiang mubahalah niku sebenere mboten asal. Teng Allah mboten diridhoi. Tapi lek ancene pun fatal nggih angsal-angsal mawon. Watose tiange mboten nglampahi akhire nggih kenging awake kiambe. Lek ancene tiange nglampahi nggih kenging tiange sing memfitnah niku wau ngoten Mas Herman. Dadine mubahalah niku sesungguhnya mboten asal. Termasuk kula saat mendirikan ini niki sanes kepingin kula kados jamak-jamaah ngeten iki sanes. Wong kula mboten mondok, kula mboten napa, mboten turunane sinten-sinten saged ngeten iki. Nggih kula mboten secara sadar, mboten secara langsung mulai alit kula nyepeng sholawat. Akhire kula diparingi napa ingkang kula ucapaken iki mboten dados kesombongan diri kula mboten. Mboten niki ilmune Allah ingkang diparingaken kula, dititipaken kula untuk disampaikan. Kula difitnah ilmu iblis, ilmu sesat, dana teroris. Kula sik sabar. Nggih, krana singen lik kula nggih ngotenaken, tapi tepak kula mboten sabablas, kula sumpah kula angkat Al-Qur'an. Akhire nggih enten sing dielingaken dhateng Allah, krana Allah niku mau sayang. Sing kebenerane maka sing dijupuk kadang nggih sing sae. Didoaken dugi golongane sing tukang-tukang fitnah niku. Mergo napa? Pun jelas lek tukang fitnah niku enten darahe. Teko mbah buyute niku nggih tukang fitnah. Mongko menika lek ngaos-ngaos buka ngeten niki kathah ingkang dukung nggih sing dukung nggih sami. Nggih enten darahe tukang fitnah termasuk anak lamdaur. Termasuk nggih niku dadose lek ngojok-ngojoki tepak. Cepet panas, tepak sing kula mboten sabar. Panjenengan kula kengken bersolawatan, kengken kula dzikiran, kula angkataken Quran, kula sumpah. Nah niku nggih. Mugi-mugi mawon berakhir ten mriki, mboten enten malih ingkang fitnah-fitnah ngoten niku, tapi kula berpedoman kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setinggi apapun keimanan diri ini menghadap kepada Allah, pasti ada ujiannya. Gini ku wau pun sampai nglampahi, pun sampai dalani mubahalah niku. Rono mubahalah niku boten diridhoi ten Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.